Udan-udan nek lapo ya. Kate dolen HP gledukan. Kate nyetel salon digegeri. Repot penyelek urip di desa iki. Kate pindah de kota, polisi udara akeh. Contoh ngene, kate dolen nandi ono kanca dolen kate mancing udan gak ngenake wis janjian ke mancing je. Oh, dia main noting tapi katanya dia main noting isin wis mulai wingi mari tukaran tapi gak apa-apa sih basa-basi dhisik wis rada akrab pembalasan harus dimulai. Aduh, ini tuh bosen banget gabut, gak ada teman, Nardi gak ada, semuanya gak ada, aku sendiri. Gimana sih si Nardi grup ceroa itu kok gak muncul tumben, biasanya gentayangan kemana-mana. Aduh, mai adikku ini, lihat sini loh. Mau apa kamu, beli jajan atau mau main? Tadi kau mandi hujan, kau kesini apa aku main fashion-fashionan aja ya daripada gabut. Yaudah deh, main fashion aja. Bagus gini kayaknya, coba ulang-ulang lagi ya. Berjadene kok gak tau ngecek wisan ya, mosok wis wedi ambek aku iki. Delok wis lemane nek ketemu. Tak sumuti mercon sinete, nek gak sinete kok pengen marine. Cek puas aku, dendamku iki ya cek kelar. Wingi empot nek karo dicemplungno urut tok kok seanku. Wis aduh meneh disumuti mercon iki kok pengen apa gak tambah aduh iki ya. Durgedur, kemanakah engkau? Apakah sudah takut sama saya? Durgedur, muncullah kamu. Apa nyel aku kangen tak? Kangen, plau, kangen ambil musuh. Gak level, sorry. Mulai. Wis marah-marah ngono lah. Lek ambek kocok ngono. Saling memaafkan ya saling memaafkan. Lek benci ya sik pancet benci. Lek memaafkan tidak semudah itu. Ayo lutut ke CEO dulu. Baru tak maafno. Gak berlutut gak tak maafno. Ayo Melendi. Yo gak ngono lah. Sama teman iki harus saling memaafkan. Wong mana kate kosowan marang iki. Gak kate patrol be aku lah. Kira ya kate berlutut di awakmu. Aku berlutut. Tidak akan. Nah, aku pengen berlutut. Ayo, sik. Kon iki wis aku rene api-api. Harus tak sentak. Ini kon dendoding aku kon. Sopo kon niku cem-macem ning kene kon iki. Kon iki salah musuh kon mbek aku. Aku iki CEO. CEO grup grup apa silit bolong. Lho dhewe kon maneh wis. Nek kadung sampai aku marah tak regere kon ambek aku kon wingi kurang puas aku ya. Lho dhewe marine wis. Iku balasanku. Tapukan Majapahit iki. Tapi iku gak sepiro mbek sing wingi ya. Tunggu pembalasan selanjutnya.